banter nontekan. Siapa dia? Siapa dia? Kita panggil Niken Salindri. Putri Kediri, di mana sumbangsihnya kepada kotanya luar biasa. Gitu? Sampean ki karo Kediri ki cintane kamu dharma baktikan ke kota Kediri mbok gawa ning ndi? Mbok gawa rono. Niki kan kondi Kediri. Niki kan kondi Kediri. Sumatera niki kan kondi Kediri. Lah Kediri kapan, Bu, nggih? Maksudnya? Ya? Kediri Balai kota. Oh. Pengen gak? Pengen. Ya iya. Lah ndek iki sing ditangkap tuh aku kok ngeri. Aku yo ngono yo. Lah yo aku yo Padahal batin yo ngono. cedek yo Lah mah. yo ngomongnya Mbak Duh, Firnanda. tapi itu dulu. Ini akan. Itu Tahun depan Mbak Firnanda sudah DP. Iya. Sudah DP. Napa ngene, enake ngene. Piye? Apa kita kasih DP dulu, Ibu? Ngawurmu. Kuwalik yo. Kualik no. Heeh, Nak. Iya. Alhamdulillah ning sadurunge iki aku cuap-cuap. Iya. Iki ana berita. Heeh. Iki sing mohon izin Bapak Ibu nggih. Ini mohon yang punya kendaraan, yang merasa mempunyai kendaraan berplat nomor. Iki mobil apa gajah? Loh, Piye? sing jenenge nek plat nomor iki mesti mobil kok gajah mbok tak Lah kan anek motor to, Mas. Lah iya lah kok Mobil pemotor. Lah kok ini gajah kowe mau? Kleru kok. Lah templane ndi ngono kene. Niki Mobil apa? Motor. Mobil. Mobil apa? Mbuh, tak takoki mobil apa? Mbuh Pak aku lali ngono. Warnanya apa? Warnanya peteng nggone ning petengan ireng gitu ya. Iya toh. Yang merasa punya kendaraan mobil Dengan plat nomor L. Wige tulisanmu. L iki mergo awakku lemu dadi blendur ngene. L 1964 CAJ. Oh, mobil kuwi. Iki jane omahmu ndi to iso plate L barang iki? Iya. L iki Surabaya. Oh, toh, mobil apa kamera toh? Kampret rene numpak apa bareng kancane kok. Ini yang merasa punya mobil L1964 CAJ harap Dijual. loh ora kalau menginggirkan karena Itu bukan menginggirkan, apa? disingkirkan. Nah, disingkirkan teng gaden gitu. Ngawurmu. Mohon diinggirkan karena menutupi rumah dan jalan raya. Mohon dengan sangat mobil L1964 CAJ Ya, segera diinggirkan, matur Iya, nuwun. matur sembah nuwun. Dan ini mau melanjutkan acara yang selanjutnya mergo kita berdoa dulu sesuai keyakinan masing-masing, berdoa mulai. Iki acara apa tuh? Amin. Sudah, ini kita berdoa dulu. Nyapa Mas? Udan. Udan. Enggak apa-apa. Hujan ini adalah rezeki no. Hujan itu Muga-muga adalah rezeki. rezekine kabeh sing padha rawuh iki grojok kaya ilining banyu udan. Amin. Semoga buat Bapak Kepala Tangane kuwalik sing kene. Lah iki dinjiki nyekel mic tek, iki nggih manggake. Bapak Kepala Diesel. Loh kok diesel to kepala Bapak Kepala Desa Burengan. Pak Camat. Kecamatan Burengan, Pak Camat, Pak Dewan, Pak Dewan, ada Mbak Firnanda, dan juga ada Bapak Wakil Wali Kota, Gus apa? Gus Mif, Gus apa? Gus apa? Gus Kowim. Gus Kowim. Sing tengah meri. Apa? Modin wi? Loh kok moden to? Siapa? Kok moden kuwi to? Siapa wi? Loh. Tangklet no sapa kuwi? Namine sinten Pak nyuwun sewu? Gus Muet tok moden. Gus Muet. Gus Muet. Moden. Iya, semoga semuanya diberi kesehatan, panjang umurnya. Amin. Bapak Lurah terima kasih Mbak karena Mujiono sudah mengundang Mayangkara beserta Pak Yudo CS. Nah, semoga diberi kesehatan, kelancaran dalam menjalankan apapun. Amin. Sudah terima kasih Mas. Ya, iki udan iki gak apa-apa, justru Oh, lek ndak udan ku penonton utuh, ora wani mulih. Kayaknya apa? Ukudanan no mulih ya. Baik. Ya Nak, Ayo, iki mergo ini. bintang tamune wis rawuh. Om Yudo sudah siap apa belum? Sudah tentunya. Sudah, Oke. Ini sudah. diiringnya apa? Sudah konfirmasi? Sudah? Oke, sudah. Sudah. Baik. Konfirmasi. Ditampilkan balikan ya? Iya, Oke. boleh. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sumangga menika pasugatan dalu menika anggenipun Mayangkara sowan wonten ngarsa panjenengan boten namung Niken Salindri Mayangkara,
Mbah Lurah Mujiono ugi ngrawuhaken bintang tamu ingkang kondang pelawak kondang badhe asung panglipur dumateng panjenengan Jaya. Semoga Bapak Ibu kita tampilkan Cak Yudo Mayangkara Niken Salindri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jamaah luar biasa Mas Lodong. Biasa. Kompak. Awan-awan mangan bubur, wong sak lapangan burengan panjang umur. Awan-awan mangan roti, wong sak lapangan burengan banyak rezeki. Mangan telo dicampur lodeh, Pak Mujiono duwite akeh. Neng Jakarta tuku pitik. Bu Vigina makin cantik. Luar biasa Mas Lodong. Bu Vinanda banyakin cantik pokoknya. Bu Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki acarane kan syukuran. Syukuran Mas. Masyarakat kelurahan Burengan dan sekitarnya. dan sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. Wah, tenan. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. Isa-isa wong sak lapangan diseragami kabeh. Wonge Mbah Lurah. Pancen ya luar biasa kok iso. Iya. Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. Cantik. Modelnya kayak tilasanku mbiyen ngono. Ngawur iki. Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, cilik. Beda karo bojoku. Bojomu gini ya. Jan kaya tergandeng ngono kaya gawedi. Potongane modelnya kaya iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. Aja-aja kuwi ya bojomu. Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. Syukure nggondi? Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. Sebabe piye Mas? Soale ning isor iso dadi kasur. Heeh. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ya. Ning iringan iso dadi guling. Oh iya. Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus iki. Iki Gus Powim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil Bapak Wakil Wali Kota terpilih. Bapak Powim nggih selamat Selamat Pak. malam, nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal Dan saling melengkapi. saling melengkapi Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga Karena apa Mas Lodong? karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender. Wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya jempol ki sama ibu jari. Ya. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora. Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah ya ora iso to Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di kota Kediri. Nyapa, Bu? Iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Apa? Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contohnya? Jalan R.A. Kartini. Terus? Jalan Dewi Sartika. Hah. Jalan Cut Nyakdin. Kabeh gawe dalan yang make nama wanita. Tapi Mas, Apa? lek posisi keadaan macet, Heeh. ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalane wong lanang iki dalan apa? Dalan tol. Ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang, Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe. Mancepe Ning bumi. bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi. Nek gak enek bumi arep mbok encepne ning di tolmu. Nah iya.
tolku ya sak cepne sembarang-barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu burengan ini kabeh lulusan PAUD gitu ya. Lagunya apal. Tapi sampean paling lagu ya mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Tepuk tangan. Luar biasa ibu kene. Apa mbok padakne mbokmu apale mung iwak peyek. Sampean lek perkara lagu-lagu aku percaya, tapi enek mesti lagu sing sampean ra iso. Wah, aku segala macam lagu menguasai, Mas. Aja nyepelekne aku kowe. Aku kancane Niken wis tahun-tahunan. Menguasai lagu Kit Niken isih cilik. Niken umur 4 tahun. Aku wis kolaborasi karo Niken. Sembarang lagu menguasai, apapun lagunya menguasai. Tak tes lagi, Mas. Oke. Saiki sampean ning ngarepe warga masyarakat Burengan iki. Jajal nyanyekno lagu yang tanpa memakai huruf R. Lagu yang tanpa memakai huruf R. Alah gampang, Mas. Lagu keroncong toh? Keroncong jajal. Bengawan Solo tanpa R. Ri. Oh iya ya nganggo R ya. Kuwi nganggo R kuwi. Langgam aku iso langgam. Langgam. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Ora nganggo R. Aku ngenteni tekamu. Ya ora. Marah. Alah iki lho. Mar. Oh iya, lagu dangdut no. Apa ya enek? Enek lagu dangdut sing tanpa R. Apa jajal ya? Lagune Rita Sugiarto. Ya. Ra. Apa? Lah kuwi R kabeh malah. Sing nyanyi Tobil, Mas. Ora enek R. Ngono. Kok iso teko Tobil barang iki lho. Lah penting kan gak enek R. Yo kabeh semua lagu itu pasti menggunakan huruf R. Enek, Mas. Apa? Lagu yang tanpa memakai huruf R iki ya enek. Ora enek. Enek. Apa lagu sing tanpa huruf R? Lagu anak-anak kae ta. Sing endi? Lah. Setunggal tambah satu. Iya. Itu lagune sing piye? Satu tambah satu. Sama dengan dua. Oh iya. Dua tambah dua. Sama dengan empat. Oh iya, ora enek R. Ora enek R. Empat ditambah empat. Sama dengan delapan. Oh iya. 8 tambah 8 sama dengan 16 tanpa R. Resik, Mas. Lah wi lak lagune dibasakne Indonesia, tapi nek Jawa tetep nganggo R. 1 tambah 1 sami mawon loro, ngono. Loro. Oh, nganggo R mesti. Ya ora. Ya kok jajal, Ndang. Ora ro carane. Ndang jajal ta? Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih. Kalih Sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan. Sami mawon 8. 8 ditambah 8 sami mawon 16. Oh gak loro ta? Nyapo. Kok loro nyapo. Awake ngetes ibu-ibu coba G-nya tadi di mana, Mas? G-nya tadi. Mudun dong. Ya. Loh, kisinan. Biasanya nek tambane tung gentak tung jajan jajan jos ngene karep kuwi. Oh, kisinan. Mayangkara padane. Oh, are you my love? I am fine. Oh, my yes. honey. My love. Yes, my honey. Aku kangen banget deh sama my love. Yes, I am juga. Yes, I too. Iyo? Yes. Kangen?
Yes. Oh my god, my god. Rupamu kaya god tenan. Kowe lho. Omong apa ngono ora Lah apa iso kaya aku jajal tak? Ayo jajal. Mbok Jayu. Ndase kaya kentang. Kentang ra pangan kok. Ayo ngono lho. Mbok Jayu. Kok Mbok Jayu, what is the Mbok Jayu? Mbok Jayu apa? Lah kaya kowe mang Mbok Jayu. Mbok Ayu, apa kabar? Ngono kok Mbok Jayu, Mbok Jayu. Ho sapa? Mbok Ayu. Ho Ayu. No, I don't speak. How are you? I don't speak. No, How are you? No. How are you? How are you? How are you? No, how are you? How are you? How are you? No, how are you? You see, dog. Apa kowe? Dog itu ganteng. It's crazy. Crazy. Crazy rich. Crazy apa? Crazy itu tampan. Dog ganteng. Yes. Aku dog, aku crazy. Terus? You is monkey. Mangki apa mangki? Cakep. Bapak Ibu, kula mangki. Cakep. Cakep. Berarti? Mangki. Berarti? Aku dog. Nah. Aku crazy. Aku mangki. Alhamdulillah Bapak Ibu sak mburengan dog sedaya. Sing dog iku wetok. Khusus orang Khusus kowe gundul. tok, cah goblok. Orang gundul berambut jem. Kayak jem. Jempol. Ini loh maksudnya. Kayak cap jempol ini loh kan ya. Kayak jempol. Coba. Untuk jem kuwi paling. Iya iki lho Iya kayak. aku ya. Ya Allah, sirahnya aneh, Mbak. Iya kayak cap jempol. Iya bener ya. Cocok ya. Nah. Apa? Loh, sirahnya muni. Getok asale saka Telon, ndasku remuk engko bayaran pira? Pak Isa iki lho, Pak Isa. Cangkeme loro to cah iki? Tadi. Siji. Sing siji iki. Siji. Sing loro iki. Lah iki. Renek untune lho. Iki ya cangkem lho. Iki ndas gitu. Kamu bisa nggak merayu Mbak Niken? Coba Iya, tunjukkan kalau kamu itu kalau sudah- kamu itu benar-benar seorang pria hati, paling tidak kamu bisa merayu Mbak Niken supaya luluh lantak hatinya. Lah iya. Soalnya aku tuh tidak suka dengan lelaki yang ganteng, tapi aku tuh suka dengan lelaki yang penuh dengan effort. Nah, kalau penuh You suka, know is effort dah. dia itu suka lelaki yang punya ekor, loh. Kok iso ekor? Oh, ini loh, Effort. Nah, Effort. silakan dirayu. Silakan dirayu dengan Cepetan. lagu yang romantis. Iya ya. Satset. Rukun Islam. Gak rukun Islam. Bocah kok iso goblok mulu ngrayu wong wedok rukun Islam. Lagu yang romantis. Ayo. Bocah ngerendasi kaya neker. Aku takut. Ayo, Enggak. silakan. Lagunya apa? Loh, lambo. Loh, kowe kalau ngrayu apa kok? Wong ayu tresna. Nadane lho, Kang. Adane dipasne to njaluk sik. Piye to, Mas? pasne. Sak pira lho, Pan? Wong iso. Wis sak kuwi lho. Ayo. Ayo. Bang, Wong ayu tresna Mesti ora tau pas gitu, inaya tombo susah jro. jangan kamu duduki, biar aku yang menduduki. Atiku. Coba kuat apa ndak gitu. Enggak. Dites kuat apa ora sik ngono lho. Iya, Dites sebelum kuat aku apa ora aku sik, sebelum dia duduk di pangkuanmu, iya. Kuat apa ora? Urung dites Dites kok dulu. karo nyanyi. Gage nek arek ngalah. Wong ayu Tak tes dulu ya. Iya. Ayo karo nyanyi. tresnamu Oh, kelihatannya kuat. Kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan nggak patah, itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Loh, ben kuat apa ora ngono lho. Lah mak njot-njot kene kaya gogrok engko sembaranganku. Lah aku ditukokne nek mandak sikil rapate penting kok. Dah, Jen lagi. to sikil cadangan Sikil cadangan tuku ning ndi ono Indomaret ngono lho. ning tengah Jawa Til ngono. Wis dudu sikil, Mas.
Ayo ndang koyo cengengesan. Dang. Kondi ki mau. Wong asu. Wong ayu tresnamu kinare tombo susah Sing. ning batinku Enak. rasaku ora bakal sirna. Ada telek. Senadyan nyawa oncat sakaraka wis tresno ra bisa bisa. Bagus ya. Iya sayang. Yuk kita nyanyikan lagu ini berdua. Aduh, kok lagunya itu sih? Ya silakan terserah Kamu kamu bisanya deh. lagu itu mulu ya? Aku bisa yang lain. Apa? Yang lagu baru dong? Bisa aku yang lagu baru. Apa? Dek zaman Kok itu toh ndak mau aku itu? itu sudah kuno ya? Iya itu sudah kuno. Yang kekinian. Iya yang kekinian. Kamu bisa lagu Thailand ndak? Bisa? Coba. Lagu Thailand. Iya. Apa yang mungkin iso? Lagu Thailand yang kecil Mas. Emang cik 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 cik. Ciki ciki bum bum. Alalalala. Ciki ciki bum bum. Alalalala. Bukan yang itu. Bukan yang itu. Itu kan Thailand. Bukan. Yang Thailand yang mana? Yang ini. Coba Kalau aku lagi Thailand dong. nggak bisa, tapi kalau tai kebo ini aku bisa. Tai Bukan. kebo. Ini- Tapi ini- tai apa? Ini Tai tai apa? letong. Tai kucing dong ya. Kucing kok cilik. Anak nampak saya apa dikeket nah apa dia apa dikekeke apa tidak apa dikut kut kut apa saya ya anak nampak saya apa dikeket nah apa dia apa dikekeke apa tidak apa dikut kut kut apa saya Aku iso aku pas gon. Wok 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 wok. kuine untuk Kuwi kuine senggake kuwi. Lah Aku- tadi kan apa? aku juga bisa lagu romantis Oh coba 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 aku mau nyanyi sama kamu aja kalau Iya. sama Om Yudo kan sudah Sudah sering biasa. Biasa. ini waktunya sama kamu ya Romantis ya kan ya? iya itu das kamu kemeringet bau ini bau bukan- itu badek gitu loh Bukan keringat kayak ini. bau-bau ini loh badek gitu Ini bukan keringat. Ini Apa? memang dasnya itu berair gitu loh. Jadi Sumber air sudekat. kayak itu loh kayak air mancur itu loh itu blonggot Yuh, itu blonggotnya metu semua itu Ini ya biar dibersihkan dulu ya. iya kamu kok jijik Sabar. itu Kamu biar betah sama AA kenal ya. Dibersihin dulu. Ini apa teman? Muhammad Rasulullah la ilaha illa korandang la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak ibu-ibu, panyite kersanipun budal piyambak ya. Oh alah gobloke ayo sini sayang nggak Ayo, boleh gini loh, nggak boleh mainan kupingnya mati-matian aja nggak boleh budek-budek loh ayo iki lho Iya. Iya sayangku. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil mungil ku sentil-sentil ku kira pentil gak taunya Hehehe, saru. Saru. Ken, jangan dong. Banyak anak kecil. belum Jangan rusuh-rusuh. Jangan Belum. rusuh. Nggak baik. belum tutup itu Lah itu tadi apa? gak taunya pensil Oh, waktuku tolak aku nggak tahu yang nongol aku senggol aku kira
tembak dar dar dar. Kenapa matamu ya? Ya Allah Mas, sitoke urung. Lah wis. Matamu kena kabeh. Kena kabeh. Kupinge urung. Ya sitoke genep ana pisan kena. Genep. Ayo ndine. Sing dine. Ndine. Matamu wis entek ya? Entek. Entek matane. Winginane mata udun kae. Mata udun tak gone suket D Mas. D D D. Wis nyebrot. Oke, siap. D D D D D. D. Om Yuda ikut nyanyi ya. Oke. D. Masih muda, cantik, bertalenta yang sangat luar biasa. Istimewa. Mengharumkan nama kota Kediri bahkan di kancah nasional. Amin. Siapa lagi kalau bukan Niken Salindri. Amin. Nama itu membawa doa. Amin. Niken Salindri. Heeh. Wong ki nek dengan 5 suku kata itu pasti sukses. Niken Niken Salindri. Oh iya. Yudo Bakia 5. Lagi terus Lodong. Loro. Kurang gur loro. Kamu nenek jone jolodong ya telu. Enggak penak. Apa tambahin ben genep 5 ya? Piye kan? Jolodong ketek. Ya, sukses di malahan. Sukses. Yudo telek. Wis pas mau digolek-golek. Mewah piye kowe iki? Enggak kena. Niken Salindri 5. Yudo Bakia. Lho, pas. Pak Mujiono asine ya 5 lho. Kok iso? Bapak Mujiono. Pak Mujiono. Lah iya 5. 5. Pak Mujiono. Oh 5. Bambang Balowo lho. 5. Abah Soleh. Asine ya 5 iki. 5. Asine Mas Abah Soleh. Oh 5. Lho Mas, soalnya wong iso. Isa. Udah nek Mase. Enek Mase. Heeh. Mas Abah Soleh. Mas Lodong. Oh telu. Bapak Lodong. Kurang. Kurang. Iki lho. Pak Mujiono 5. Mas Abah Soleh. 5. Bambang Balowo 5. Heeh, Bambang Bawowo lho. Balowo. Iya. Kok wok-wok nek. Aku ora 5 ritek wis ora apa-apa. Bu Wali Kota ya 5 lah Sopo sini. jajal? Siapa tak jenenge sapa? Mbak Vinanda. Mbak Yu Vinanda. 5. Iso pas lho. Lah Gus Kawim. Gus Kawim ya 5. Sopo tuh? Bapak Gus Kawim. 5. Heeh. Ya, 5 goblok. 5 to jan kabeh. Iya. Sing ora 5 mek aku tok. Iya kowe tok. Nih, wong nek pikirane bundet biasane ngono. Heeh. Heeh. Ya wis aku ora 5 ritek wis aku melu aku. Ndak melu 5 Mas Bambang. Wong Bisa jane 5 demungi jolodong ketek. Enek jane 5 Apa? tapi ora nama binatang. Kowe gelem apa piye 5? Pokok sing apik-apik. Ya, almarhum Lodong. Loh 5. Loh, 5. Ya, 5 ya. Ya, Gelem ya? gelem ya. Sapa? 5 lho kuwi. Almarhum Yudo. 5 ya. Loh, lah kuwi nenek bakiake nguri. Oh, enek bakiake. Enek Yudo bakia. Bakiake. Yudo Pak. Iya ya. 5. Gelem ya, jajal sing apik-apik. Sing apik. Diganti Pak Haji Lodong ngono ya. Jajal iya, Pak. Bapak Haji Lodong gak diresto ini. 6. 6. Gus Lodong. Loh, telu. Bapak Kiai Lodong. Apa nih? Iki ra enak iki. Ora iso we pokoke iki. Mbak Niken, Dalam. malam hari ini kurang abdol kalau Iya. beliau Bapak Mujiono nggak hadir di atas panggung. Oh iya. Jadi di tengah-tengah kita menyapa para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas, mbak-mbak yang hadir. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mas Lodong sudah tahu kan Pak Mujiono? Udah tahu. Yang Mana? mana? Oh, piye to? Sing endi? Sing Yang ngundang mana? loh, yang punya sohibul bed loh, yang punya acara loh. Sing lenggah lho Mas. Sing Lah ya, sing endi? lenggah Pak akeh Mujiono. lho. Sing lenggah ning sofa empuk iki lho. Sing Endi, endi? Sing jilbabe coklat iki. Ngawurmu, bapak kok. Bapak itu laki-laki. Anu sing Bapak enggak rok. Sing yang mana Pak Mujiono? Paham ora? Pokoknya ini apa ciri-cirine pakai kopiah hitam. Wis golek ono Nah, dhewe. Mujiono pakai kopiah hitam. Pak Mujiono kopiah hitam. Di Ya. sofa-sofa. Di sofa-sofa. Sofa-sofa. Kacamataan. Padahal ireng kopiah ireng ya enek. Kaya padha kacamatane. Ben, silakan. Ayo sing di. Kacamatane 2. Iya. Berarti Pak Mujiono sing di
Lah Pak ngaku ono Pak. Alah kok kon. Iki paham apa ora to? Coba dianut ke bawah to. Yang Pak Mujiono yang mana gitu loh. Pokoknya nganggo kacamata. Hei, Dang. Apa? Ini nganggo kacamata wong wedok. Iya, Ini nganggo kacamata. Iya ya Pak Mod. Cirinya pakai kacamata. Pokok kacamata. Ya. Ning sofa. Ya, ning sofa sing gawe kacamata. Mriki Pak. Jenengan kaya nyamar barang lho ya. Kok iso kuwi lho? Itu ibu itu wanita. Bapak itu yang sebelah sini loh. Aku sinyalku apa enggak rene ae. Ya ndang, ayo ndang. Pak Mujiono kacamata. Ya iku kuwi lho. Ya sing iki berarti iki Pak Mujiono. Pak Mujiono. Saya itu Pak. Nah, ngoten lho Pak penak. Lho kok langsung mbok ngonokne iki lho. Lah rugi pripun? Lah mbok unggahne. Lah kok rugi? Pendapatan tambah iku. Monggo Pak Mujiono. Diculne ta, dianu sing apik kok. Monggo. Yo sing sopan, yang sopan. Monggo Pak. Ya. Ayo. Pak Mujiono. Wah, ini orang Pak Mujiono hebat. Tepuk tangan. Ah. Aja gelem. Kowe ora ketua kowe, khusus ketua. Silakan Pak Mujiono. Waduh. Bawa mic Pak. Oh enggak ya ini Pak. Miki. Enggak, maksudnya sepatah dua patah kata Pak. Untuk warga masyarakat Iki Kelurahan Om Yudo Kelurahan, ini nggih. niki Mbah kula. Pak Jono, saestu nggih. Wah, gratis berarti karo putune dhewe. Kira mentolon. Nggih. Lah terus sing bayari caca sapa? Tak kira masih karo mbah dan antara cucu dan Terima kakek kasih. itu lah dekatan. Nggih. Terima kasih pada warga sekitar Kecamatan Pesantren. Kami ucapkan terima kasih kehadirannya. Mudah-mudahan kesenian pada malam ini barakah untuk kita semuanya. Untuk khususnya warga Kota Kediri tentrem ayem nggih. Ngaten saking kawula perlu ditanggapne malih mboten. Mangke ngene Pak Edi ten Sabin nggih. Oh tenggene Pak Edi Sabin Pak. Nggih, Pak. Nggih, kersane mboten lali di Pun DP enten sakniki Pak. agendane sekitar Januari nggih Mbak nikan nggih. Nggih. Siap. Nggih ngaten. Dan iki lagune napa? Kula mboten saged naki. Rumah samu Mbah Mujiono mercon kok. Nah, bener. Nuwun monggo. Nggih, napa ada permintaan lagu Pak Mujiono? Silakan. Bebas silakan lagunya Pak. Lagune aja dipadak-padakne nggih. Apa wi aja dibanding-bandingke aja dipadak-padake. Wong kok Lek bener diguyu. masa enek lagu wong Cek kok to. ngene aja Dipadak-padak nih. Yudo kan mangi genek benere salah teng diguyu ngono lho. Lah iki Sama tak Mujiono. salahne no. Nggih. Niku lagune nggih. Aja dibanding-bandingne ngono. Oke. Ya bagus sitok siap. kita to wonge. Iya, penyanyinya biar bertambah. Ayo sini dong. Sini. Siapa iki? Jane kakunge piye to lek nyawang kursi tok lu sak rombongan sak meneh kan kursi. Dede, Afi, terus iki Rinfi, Kiki, Putri, kalih Mbak Afi. Iki karo Prapto, kene to, rada rene to. Prapto sapa? Prapto ndelok kok. Iki asine nang Prapto iki. Sing ndi? Sing iki lho. Kene Prap, ayo Prap. Sok. Nyanyi ya, Mbak? Nggih. Mbak nek kan milih sinden sakmene kaya niki jenengan milih sing pundi? Ngatasi. Salah siji. Ora milih kabeh. Ora milih wong nanggap. Tenang Pak, pokoke tumbasne jamu lah pokoke. Ndok bebek sak kandange. Wong kange kok kedurna. Mbak, Dok, iki mumpung masih ndur lagu terakhir apa? Bosan sing nakoki lanang mlayu, sing wedok
Patrayo putrane Mbah Mujiono dadi ya. Ini lagu terakhir requestnya apa Bapak Ibu? Gus Dur? Gus Dur nggih? Agama. Pangarepan. Cinta dan air mata. Wis kok manut apa ki manut kene aku. Cetak pamitan saya. Bapak Ibu ingkang kula hormati menika sampun mancinipun campur sari Mayangkara Niken Salindri Group nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun kagem Mbah Lurah, Mbah Mujiono sampun kersa nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika panjenengan tansah pinaringan sabar, pinaringan rejeki ingkang langkung kathah, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet sak keluarga, sak putra wayah. Ugi matur nembah nuwun kagem Bapak Camat, matur nembah nuwun Pak Camat Pesantren, ugi Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Pesantren, matur nembah nuwun rawuhipun beserta Ibu, matur nembah nuwun ugi Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, ugi warga masyarakat ingkang Tang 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 tang. Ayo. Kowe mulai ora? Kok iso enek wong pamitan malah sura-sura. Bapak Ibu. Sura. Wes. Iki lho marah iki lho. Iki garai. Anu ae. Iki gerai iki ya ampun. Ya, ngene. Anak wong iki ngene iki. Ya ampun. Garai anu. Sura. Wes gak. Garai iki kok ra mulai-mulai. Matur nuwun kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Matur nuwun kagem pelangi audio, Dwi Lighting, Multimedia. Bocah iki gejala uhu. Matur nuwun kagem yang punya panggung rejing ini adalah Mas Mukidi dari Renobi, Mas Mukidi channel, Woko channel matur nembah nuwun dan juga astagfirullahaladzim. Sonya Ruri. Golek ora di sah. Kagem Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTube yang lain matur nembah nuwun rawuhipun juga sudah support. Suaranya umat tuh. Mulai ora. Tenan aku lan nesu sirahku tak gedhokne lho. Tenan aku lek kadung nesu. Surah. Kene baris. Lagune disiapin lagu terakhir apa? Matur nembah nuwun pokoke kagem sedayanipun ngapunten menika lare-lare nembe gejala gendeng amargi aku. Hey, ya. Jarno. Ben. Jarno, ora sanggup tabu Jarno. Ben arep dicor ning kantor kecamatan Santren karo nggo kendang. Mantuk gak? Wah.
Wek, tuwek mutungan. Apa wis pantes ngono? Dipirsani piantun agung kok ngene kok. Ora pantes ngono. Lanjut. Iso mari ora pateni sita-sita. Aku ki tak pamit sewe mulih apa ora? Sesuk dhewe budal ning Malang lho isuk iki. Kowe paham ora? Sesuk ki main ning Malang, paham ora kowe? Nggih, pokoke matur nembah nuwun kagem sedayanipun mbok bilih kanca-kanca YouTube arep mulih saweneng ngadeg kabeh. Nungguin ya. Nungguin. Oh, alah Gusti. Ya. Kula nyuwun pamit kagem sedayanipun. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al artis Mayang Kara. Loh, tabun nah. Asini. Isik lakon apa?